Sik. Iki nganu dulur. Nah, iki salah satu mbak iki reseller. Reseller LED Aliano. LED Aliano kurang buat, Mbak. 15 watt, 18 watt. Wih, mantep iki. Sponsornya Garang Elektrik. Wih, sponsornya kan. Bakul nganu e. Disambi karo bakul. Ini bakul apa, Mbak, jenenge ini, Mbak? Centir. Centir. Tuh, tuh bakul centir, bakul apa? Ya. Bakul letek. Bakul letek lah, sama aja karo centir. Tuh. Jadi yang ngobrol, nanya ini ngetek. Pesen lampu LED nih, bisa pesen gue Mbak Indah. Bisa. Tambah penghasilan. Tambah penghasilan. Sales keliling. Lah Kak Yono Mbak, pilih di Mbak Royono Mbak, Aliano Royono Mbak. Pilih di. Pilih. Podo noni, sing gedhi sing sira. Gedhi ono Mbak. Larang yono organ. Antene Mas Yono iki bagus kok. Mas paling. Wes. Wes ora apa-apa. Di. Engko aku jenenge kirimi. Nah iki pelanggane iki pelanggane wis mbake jan laris manis. Ya bakul lampu, ya bakul barang-barang ya nek terong. Opak barang. Jarine metu opak mung mbok dene iki. Gedang. Ya, ini bandeng. Lombok. Bandeng barang iki. Ini nek bandeng. Duh, ana lampune barang. Aliano, tapi bagusan Yono Mbak, gantengan Yono. Ya, Yono. Sini Pak Yono, Mas deh. Sales lampu khusus ibu-ibu. Sales lampu khusus ibu-ibu. Udah. Ayo mau beli enggak? Mau saya tapi kan mau. Sedino oleh berang juta, Mbak. Sekitar 6 jutaan. Yuh, oke. Okay. Bakul merancang ini tok 6 jutaan. Iya. Iya, Mbak. Ki opo Mbak duite, Mbak? Oke, belilah. Kamu kok pengen ini juga indah. Yuh, gedange. Biasa kuning. Kurang aku 1000 Mbak Indah. Kamu pikir lar. Dang. Kilo jere ganti Brambang meng sapa meng? Brambang, Brambang sak kilo piro 5000? Wortel. Pone iki. Dirine 1000. Telo barang. Iki lo enak. Oh. Jadi terong. Ibu-ibu senengane terong, Bu. Tapi terongnya mundek-mundek ngene, Mbak. Terong apa ngene, Mbak? Sing mundek to, Bro, sing dawa-dawa. Kene gedhi tur dawane. Iki. Cilik lan. Iki lho. Cilik-cilik. Iki lho. Aku pengen dadi YouTuber. Iki. Lampune jelek kene ae, muga-muga laris. Amin, Mbak ya. Kena entek kolak neh, Mbak. Mangki opo to, Mas? Nyar utang yo oleh. Nyar nggowo deh kok nyar utang. Mangki opo? Ya ampun. Udangnya 1000, Mbak Yu. Kilo 1000. Koyo entek-entek to, Mas. Omsete luar biasa. Dino iso nek sak juta barang iki karo 2 juta. 3 juta. Yo, pegawai negeri kalah, Mbak, Mbak. Lah. Om sate 5 juta nek payu sak bakule iki. Ki opo? Sekitar sak mono kuwi. Sampel teng pira kuwi? Nah, gawe jutaan yo. Wis ya? Wis. Ayo gak budal, Mama. Arep ndi, Mbak? Kan kabin. Aku pengen njaluk melokne sabin.
Masih yang jaluk, kakak yang jaluk. Apa tadi pirang depet-depetnya apa tadi? Yang paling enak wisan kemarin-kemarin. Sana yang jalan-jalan.